jula-juli. Wah, mat kowe. Ayo. Nah, nggih tombo kangen, Bah. Ayo. Oh, klik. Dasare ana abahe kirun. Ana abahe kirun kok ora jula-juli. Kaya bar mangan ora udut. Padune dhek arep udut e ora. Mumpung tak jikoke pegambang saka Jepang iki lho. Mbak Lia. Sing gambang luar biasa. Nggih. Nyemek-nyemek jula-juli. Napa? Sok kapan dina mulutan mangan duren diwadahi besek. Sok kapan keturutan rabi sinden sing irunge pesek. Muga-muga dadi jodhone. Blek pitung uwang bojomu ndablek cepet lawang. Ah, kan mirasa iki. Wira-wiri sing digoleki tombone ati. Ayo, ya ayo. Saindone sedulur iku kabeh dulurmu. Islam Buddha Kristen lan Hindu. Ana kepercayaan uga Konghucu mula dulurku ayo sing satu. Pendidikan mono luwe utama yang dibandingno kelawan donya. Hasil gede pancene tur pikuna tumrap nusa kelawan bangsa. Pancene iki jamane wis beda rono rene ngumbarang karo sing dijaluk ayo sing waspada supaya uripe lak tambah mulya. Jarine zaman kemajuan kutha lan desa bebas pergaulan sing pacaran rono rene sepeda montoran ora ketangi ku montore montor kreditan retekno sak dibul alon-alon watone kelakon gremet-gremet butuh rete-rete
palocah penarawani anane rawani mule megoran duwe kaya menyang Jombang kampunge sing ana lemah bener akeh wae turi putih ditandur nang kebon aku ala bab nganggo mandek dan cara pundi ngeten iki Pak Jombang mbok kira kembang apa wong modele Joko saiki nek pacaran no kandang sapi ora ngerti ana haji patroli bareng digetak katoke keri otak turi putih ditandur nang kebon aku nganggo mandek iki turi-turi lho kanggo otok-otok bar iki lagi otok-otok mbok kira kembang apa tarik otok-otok ayo kaya mantek sandal kayu arane teklek telo garing arane teklek wong wedok metu bengi jenenge betah melek dunduring randune garing kalung pring susuwe bajing ana arek wedok rambute dikriting bareng kodanan kaya kucing ger pun telas kula cekap semanten kidungan kula sae lamboten bareng rasa emane-emane yo nandur sing kena dipangan piye ya Cak wis nggonku ngenteni kok sliramu ora teko-teko kuwi piye ya Cak ya apa aku jek ndayan lho Dik ya apa ya ora lapo-lapo angel ya ludruk ya tibake ya nek kon gak lapo-lapo aku ya gak lapo-lapo iya nek kon lapo-lapo awakmu lapo-lapo aku lapo-lapo ya lapo-lapo aja tiga ki wong wis ora ana lho lapo-lapo sepel aku otok-otok kune ditekek karo dunduring meng karo Pak Anom. Bengi iki modele kaya karo Pak Anom. Oh iya. Niku tahun 90-an nggih, Bang. Tahun 80, tahun 90. Malah justru yen bangsa seni kuwi saya tuwa, saya mirasa, saya penak. Padha karo klopo. Kaya klopo, saya tuwek santene saya kentel. Murakapi. Dadi aja nyepelekke barang sing kuno. Nggih. Ngambil yang kuno untuk menuju yang kemodern. Betul, betul. Aja jangkir-jangkir enak omong, wong kuno wi. Heeh. Oh, zamane zaman no kuno wi. Heeh. Aku tau dilokne. Heeh. Oh, dagelan kuno, dagelan kuno. Ora apa-apa. Jere numpak godhog kari ya kuno, mangan kulup ya kuno, sambel bawang kuno. Heeh. Kuno ora apa-apa. Lah bulan ke kuno apa anyar? Kuno. Kuno.
Mula nek renek bulan kowe nyonyor renek srengenge. Mula sing kuno ki ya kena urung karuan urung karuan elek. Srengenge iki ya kuno. Bulan ki ya kuno. Dunia tanpa bulan tanpa srengenge, oh ora enek wong iso nandur. Wis, pokoke tanpa bulan tanpa matahari. Wah, pokoke donya ki ora ana matahari, lek arep blonjo ning ndi? Oh iya. Apa ning Nek ora nang matahari, lek arep blonjo ning ndi? oh kalau anak sing muni nang luwes ya. Luwes. Wah. Kelasé kabupaten. Ha leres menika wontenipun tembang-tembang modern niku nggih mangkate saking kuno, malah sok-sok tembang-tembang kuno dimodifikasi dadosipun modern. Wayang menika pertunjukan kuno ning gandeng pun digarap mlebu wonten ing entertain, mlebet wonten ing dunia modern wonten medsos dadine ya entertain utawi pertunjukan ala sekarang. Nggih. Sapa sing ora ndelok wayang saiki? Kabeh ndelok wayang apa meneh lewat medsos, lewat streaming wong nonton kaya ngono. Sithik-sithik wayang, sithik-sithik wayang. Wis aku sing ilang ki awake dhewe. Wis bosok pokoke. Riyen zaman kula kuno riyen. Nggih. Jenenge ten Tobong niku main ten lapangan ludruk utawa ketoprak utawa wayang wong. Sing nonton ya kaya wayang kulit. Padha kebek. Lah mergo biyen ya nom-nom. Bareng tuwek-tuwek. Ya nek wayang iki saya tuwek saya larang. Bareng wong. Wayang wong ludruk saya tuwek disawangi. Lho. Ciri khase wong ki anggere saya tuwek saya langu. Saya tuwek saya langu. Mekanisme tubuh sudah tidak normal. Aku ki siji geding di streaming ki perkara apa? Apa? Perkara ora iso ndelikke dhuwit saweran. Bojoku mesti ngerti. Ngene iki nonton lah entuk saweran sesuk tagih. Kuwi apike titipno aku. Kae sing disawer kirun ngono. Lho, bojoku ya kuwi tak potong separo. Malah saya rugi. Bojoku kok mbok apusi, bojoku tukang ngapusi kok. Malah. Lho, ning kuwi dadi positifnya. Berarti seorang laki-laki harus cobloko karo wong wedok. Pas. Lho ya Pak Sus ki ya cobloko karo garwane. Blak utang terus terang. Ora usah selintutan. Tapi biyen wong kuno ya ngomong apa? Nek wong lanang ki duwe kelakuan telu. Apa raket, ubet, wilet. Raket, ubet, wilet. Wong lanang iki kudu raket, kudu nyambung seduluran, cari relasi sakake-akeh. Rumaket karo wong liya. Ubet kudu iso ngubetke butuh. Oh ngono. Wilet sok goroh karo wedok ndelikne dhuwit ki nang susus, nang kupluk, nang slop. Ning kuwi yen aku ngarani yen aku lho. Kuwi dura sembodo ngapusi demi kebaikan. Sewanci-wanci wong wedok butuh duit kok ora ana, kita nalangi utawa ngetokke duit cewek. Kuwi nek pendapatmu. Ya nek gak nggo tuku nomor. Oh ya wis beda meneh. Ya nek gak dienggo tuku dadu. Wis beda aku ora tau pasang nomor, aku saiki bandari yo. Nek wong wedok piye? Kudu duwe watek telu. Apa? Sanggit karo loro, sanggit karo irit. Sanggit ki piye nek wong lanang ki carane Mas Yoyok ngene iki. Dalang ki rak meneng. Nggih. Wonge meneng, kesi sing radek ceria. Wis juweh ngono wae kok. Arep ngelone cerewet mlipir-mlipir. Tapi nek duwe bojo kaya ngono wong wedok kudu sanggit. Upamane Mas Yoyok ki nyandak sendok karo piring. Mbak Kesi ya ndang nyapiske daharan. Betul. Sambel mergo Mas Yoyok arep dahar. Nggih. Nek Mas Yoyok nyandak anduk berarti Mbak Kesi ndang nyawiske ciduk karo sabun karo pasta gigi sak sikate. Berarti Mas Yoyok arep adus. Nek Mas Yoyok ki wis sarungan kaosan cangklek mlebu kamar iki Kesi ndang nyiapne remason. Lho, kok remason ki? Mergo Yoyok arep kerokan. Jene dibacutke liyane
kuwi urusane dalange. Oh yen kerokan terus dibajutke liyane iki romane wong tuwek. Lah iya, kuwi sanggit, irit. Wong wedok kudu irit tegese irit. Irit ki nek kaya busus. Nggih. Budesus ki irit mergo manajemennya luar biasa. Ning wong wedok nek kena irit kebacut medhit, util, cetil, piyuh kuwi bathuke mlengo. Cara panganane no pare diweni dong kates, dik dicampur butra wali. Pait Upama paribasane iduwe didilan. Kuwi wong wedok nek aba irit wis tenan. Tengerane gampang. Apa? Nek adus incengen. Terus bojomu titikane yen sadu dinceng titikane wong wedok yen dinggo ndase dhewe iki sampoe digojaki. Sampo lho sampe digojaki gak metu untuke. Odol ki diplotot sampe dicukili nganggo tangan kae. Kuwi pomo dandan sinden lipentek ki ya dicukili sampe ngono kuwi. Kuwi wong wedok kebacut irit. Oh. Kuwi jak jagong anak wong mati, tanggane mati. Ayo, sesuta mati. Ayo yu tasya. Nggawa beras karo gula. Nyapa wong mati ra doyan beras. Kuwi ana kuwi ana. Ana ngono. Wong wedok nek wis kaya ngono kuwi titen ana. Kok ora mung wedok tok ana wong lanange. Mati ana wong nglayat iki. Napa arep layat, Pak? Oh, mbok kowe layat ya wonge ora urip meneh. Ngono ya ana. Ngono ya ana. Kowe besok nek mati budal dhewe. Rasa diomongi. Monggo ingkang dipun tanjaken sinten. Gentos ingkang klasik riyen nggih, Bah. Menawi limbukan niku pancen ajange untuk kawula muda. Ning menawi gara-gara nggih para pinisepuh tasik lenggah. Nggih. Saya saitik penontone Radek Suda undangan dipegang berarti Anda punya kesempatan untuk memiliki adanya kuwi sepeda motor. Lho sik iki doorpress to? Mbok, rumangsaku mbek panitia diparkir kono. Doorpress iki. Doorpress wong sik plastikan ngono. Sepeda motor 5 lho iki. Mbok iki lho iki sepeda kae wis doorpress mau ngendikane ngono. Iki sepeda iki wis payu kabeh. Entuk siji kuwi. Wah, entuk sepeda ana keranjange sesuk nggo dodol susu. Cara kuno lak ngono. Ah susu kayak kono karo guri ning botol. Akeh direntengi ning botol nggo bakul susu kae. Lho susune kayak ndi? Susune ya ning botol kok susune dikek keranjang iki piye? Susu kok kayak keranjang itu. Susune sapa? Susune kayak botol. Ya susu botolan kuwi lho dikek keranjang. Kok nyapa lho ngrebut susu kok botolan iki susu iki kok. Wong banyak ora tetek mikir didohke ngopo kuwi. Susu ki ya diadai botol kayak keranjang susu kok kotangan ki karo aku dagel karo aku dagel karo Abah Kiron beku mesti tak tok. Mesti menggoe glegese ki ning kono ki. Monggo Bu Kesi ya Slendra Sanga. Duduk. Boke gelar. Boke ayo boke. Boke gelar urung. Maju. Jarweng jarwo. Kan trepek disindeni karo ngadeg kok ya apik ya, Tru. Iya. Saiki usum nggonku penyanyi Campursari. Nggih. Nek nyanyi ya karo mlaku nggo mic. Dejemen perjuang terus neng tamu-tamu. Lah kebablasan neng ratan. Tewabrak truk. Saking asike nyanyi dier. Iya. Kathah para kadang-kadang seniman ingkang nyengguyung Mas Anggit Priawan matur nuwun Lenggar. Bengi iki kok do kumpul ki arek Mas Arif Sarjono wit wau sampun nyuguhi kula panganan ten mriki. Komplit nang kono. Ya padha mlumpuk kok iki. Nggih. Bu Kesi ya saiki ngaturke lagu cara lawas, ya ora lawas ning sok-sok metune teng Bu Kesi. Dalem Bude. Wah, Bude sik lenggah to? Ya Allah. Wah, masyaallah. Bude ngestreni minta lagu
Kutut Manggung, Manggung. Mbak Kesi dan Iki sing tak neteni ya lagu-lagu ngene iki sing tak. Sampeyan meneh, Pak. Nah, iki apa kuwi? Bude Sus ngersakaken Kutut Manggung, Mbak Kesi lan Mbak Umi. Ayo sing kepatah maju. Ora. Ayo. Awake dhewe iki mikirke. Ayo, Nduk, Umi. Mikirke busus ke lho. Karo Pak Sus. Ya ampun. Wong ki nek duwike akeh. Lah mbok duwe gawe kaya ngene ngetokne ragat sakmene iki mlaku no santai. Mergo duwike ya wis akeh. Lah tapi ndelok kowe duwe gawe ngene iki, mlakumu mesti karo Yo, balik keplain. Ora ngono. Keplain das. Wong ki ciri khas wong duwite akeh. Nonton wayang klambine salin ping pindho lho. Pak Sus kae Iya. salin. Kae anu kok nyamur laku ben gak digoleki. Kok sik wong wis lunas kabeh kok digoleki. Nyamur laku ben gak digoleki. Mbok karo anak meh nembang. Iya, ngono. Modele kaya bu guru karo murite. Ya, Nduk. Ayo Nduk, Umi, awake dhewe dipatah didhawuhi karo Bude Sus nembang Kutut Manggung. Nembang sing apik ya, Nduk. Mergo iki sliramu disawer ping pindho lho, Nduk. Sesuk tekan ngomah duwite dicelengi, terus tinggal tumbas sepeda motor ya. Nuwun Bude. Kes. Timbangane kowe ngandani cahku ya mbok ngandani bojomu kae. Lah pripun? Gen ora boros-boros kae. Yen bojo kula niku pun kula liaraken. Liar. Kaya kewan ae diliarke. Mboten ngeten maksud kula yen boros babakan kesenian mboten napa-napa. Oh, royal babakan Umpama kesenian. pengen tuku gapit wayang, ayo Pak tak terke ning kuwel. Apal Pengen tuku bojoku. rodo mas tinggo rodo wayang, ayo Pak tak pesenke ning Jakarta. Ning anggere tak uja kaya ngono kuwi, dheweke wis luluh atine, mboten bakal aneh-aneh ngoten. Nek tuku gapit iso, gamelan iso. Beda karo iki. Pripun? Apa meneh? Aku aja mbok gawe piran to. Mau bar duwe gawe ngene-ngene, saiki apa meneh tuku apa meneh? Nek iki gak mungkin kok tuku gapit, tuku gamelan. Ndasi tok ngentukne dhuwit pira. Lah Mung piye iki tok lho. arep ganti piye wong sing tukang gawe modar. Dadi ya kursi tok. Iki agar iki sing aku rusak wis bingung lek gawe sapa. Mubeng. Lah, aku biyen duwe dagelan macak wedok. Heeh. Ya anak buahe Pak Sus. Wedok. Sandirono. Lho lah mbok cethake. Sandirono biyen kan sok diparingi redana karo Pak Desus, mergo ya akrab banget. Tanggapan ning Kalimantan. Mantan. Numpak leyen gelungane ketut ning Palembang. Wah, mlebu bagasi. Terus ndase tak weni topi kaji. Kayak gelungane Mbah Sandirono, petingane kayak Ambune aku sing aku. Iya, brimob kok kae. Karo lingguh, Pak. Ya karo lenggah. Ning kono wae ning. Kutut Manggung. Ya, Kutut Manggung karo masa Kutut Manggung. Oh, mben. Saka ngarep, Pak. Hae. Ya kok ngarep dikompliti mesti mundut budhe kok ya. Sawere larang lho komplit lho. Sak bawane kok. Kalau Bude Sus ngrogoh nah ya lho. Kayak ora Pak Desus salin klambike nyamur laku. Ya mbok esik ya menyura ya. Sik Mas, sik kelangan korek aku. Matane ning kene kok iso digoleki. Waduh wis picek tenan bocah iki. Ora pi. Aku iki dagelan alap-alap korek kok. Takok anak buahmu lho. Do kelangan korek. Mangga. Kelakuane karyane abahe iki lho. Mosok dalang dikeki telo ngene lho piye maksude iki. Arep, Bah. Sura gendong iki lho iso. Rumangsane kaya nyuguhi abahe peh
Abahe kencing manis itu kowe barang dianggo kencing manis. Lah iya. Apa meneh usul? Gak, iki dagel aku ki nek papat gak tak tokne. Tak nyanyi dhewe. Mangko sore mau wis setelan aku krungu dhewe. Engko macak Madura ngono lho jane. Kowe taktik abahe agar ana anggarane cah papat ki dijokke. Kowe anggarane gedhe ngene iki. Nyapa? Simpen. Gelem ya 250 ra gelem inggak to. Ha iya. Kaya ngono. Terus Bu. Ninyo Nuni Somat. Anu nuwun sewu kutut manggung nggih kula aturaken ibu-ibu sing lenggah Bu, kutut manggung. nggih. Bu. Kutut manggung iki dimirengake iki anggota Sokidah modern Kasidah ya apa? Kuwi lho sing Kosidah. Kosidah kok. Hadro. Hadro. Guru Hadro. Iki ibu-ibu panjang umur ndelok wayang kaya ora enek beban. Ah ya ingin santai kaya ning pantai. Santai. Rambutnya disemir putih to, Mbak. Minyak lek kuwi. Kok cah saiki modele. Oper anak wedok Umi Habibah. Yo. Neng plah Kalian derek woro-woro binjang tanggal 15 November dintenipun Jumat malam Sabtu gi wonten pagelaran wayang kulit ingkang mapan wonten ing gedung auditorium Sarsita Mangunkusumo RRI Surakarta kanthi dalang kula piyambak serial wayang madya Patine Daneswara. Nah, wah kuwi negara Medang Kamulan karo Pengging barang enak. Ya komplit. Negara Cirebon Wantipura barang ana. Kalih nderek woro-woro. Dalu menika wonten papan mriki pagelaran wayang kulit. Lah benjang enjing ngantos dalu Nggih. wonten papan mriki kula mbongkar terop. Wah tak rungokne tenanan ayo. War mbongkar terop diseksekne wong pirang-pirang ora. Monggo ibu-ibu anggota Sokidah. Ya terus ya. anggunge
Ugi kula kintunaken kutut manggung katur Kang Wagiman ingkang wonten Tulungagung. Teng mriki. Mbak Wagiman teng mriki. Ya roh kok kene kok. Oh, nggih. Kang Wagiman Bapak Kesi menika putranipun nyinden, Kang. Nggih. Ya Allah, kula niku mboten ngerti lan niku disusul Bapak. Pak. Oh bapakmu late peteng burung entuk kopi. Bapak Wagiman. Nah, Bengi iki aku sampean tunggoki karo Mas Yoyo. Nyuwun pangestu ya, Pak. Muga-muga anggenku nyambut gawe leladi ing kabudayan tansah sepulur ya, Pak. Oh, iya aku Dongakno, Pak, dongakno aku karo Mas Yoyo. Mas Yoyo setia karo aku ya, Pak. Ora ndek dimenan ya, Pak. Aku sing penting kopi. Budhe sus menika bapak kula. Kula disusul keng Tulungagung mriku lho, Budhe. nggih ngepit. Pak Desus kalian Bude supados preso Mbak Wagiman. Anu cobi mang jumeneng sekedap Mbak Wagiman. Ayo. Pak De men preso lah menika. Menika bapakipun Kesi. Kok aku protes. Apa? Mantune dalang kondang, anake Sinden kondang. Lah kok Tulungagung kene nonton wayang kok ngepit lho. Ngepit ki mang kok kono nguwep. Apa kuat? Sepeda motor dicuki mesin becak kae lho. Wes ke Kang Wagiman kan nanti aku. Oh, pitor to, pitor. Pak Kesi. Bolong. Sing nganggungne Bu Kesi. Yo. Kempul, Kes. Tanduk, Kes. Nah, Kes. Meleh, Kes. Nah, ngono. Kumpul Kos. Mas aku tukang ngegong kok jenenge Kes kemodernen ya. Kok kang ngegong ya ngono kuwi. Kes. Nggih. Lukis niku namine. Lukis. Lukis nggih. Oh. Lukisno to? Oh, ora tau iso gambar dhewe berarti kae. Lukisno. Ning karyane luar biasa kok niku nggih. Apa ya nduk Ayo. Abahe disusul anake lanang. Kateko le. Anake abahe nyusul ki lho. Ben bocah kuwi lara-laranen. Aku ora wani nyeneni mergo kuwi titisane Mbah. Nek diseneni awake Panas nggih. Nggih, lawas ning jerdul kabeh. Ya Mangga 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 Ayo. mangga mangga Ayo. mangga mangga Ayo aho. mangga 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 Anu. mangga Jan elok. Suarane apik ora maidu karo laras pleng ora maidu ning berkaraktere lho sing aku nganti gumun tenan karo bocah iki. Yo per mboke. Wah iki saya iki berdispenser iki. Ha yo. Midyanget Nain lho.
Pramitra. Nani Kang Mi Nani Kang Mi Kang Mi Sugeng lenggahipun Budhe Susila. Nah, sugeng lenggahipun Budhe Susila. ya. Yuk angkat, Bu. Wengi wengi ya Mas. Awas. Walolo iyo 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 Agung Putri Abah. Sindene kepengin nyenggaki kabel aja dilingguhi. Mik loro mbok lungguhi ra iso ditarik lho. Mbok bokonge mati rasa apa piye to? Sapa? Kowe iku lho. Aku senenge kabele dibateke kok keri. Ayo saiki dibaleni. Sing yuk penggirong, sing yo sindenem. Ayo main ketok semangat. Ayo. 1 2 3. Nggih tombo adem tak lempar neng para penonton. Nah, engko kula pitados menawi piyai Solo Baru, piyai ingkang nyeni, piyai ingkang budaya. Sing yuk sinden 6, sing yo penonton sakanane. Ayo, muga-muga sing banter entuk durpres engko. Ayo. Kersa nggih, Pak? Oke, sing yuk sinden 6, sing yo penonton. 1 2 3. Alhamdulillah, tepuk tangan untuk penonton Solo Baru. Wah, jan elok. Ora penak. Ora penake. Nek sing wedok ki yuk gak penak. Piye to? Kudune sing lanang, ayo. Lah sing wedok Kaya kenaan lho modele. Yo. Modele kaya. Ayo. semu kake. Lah ngono diwalik. Sing yuk penonton, sing yo sinden 6. Engko Pak, pisan kas Pak. 1 2 3. Yuk. Urung kenek. Ora kaget kuwi iki. berarti lek ngrasakne iki tenanan. Oh, nek yen kuwi Ngrasakne karo kaget beda lho. Oh, Nek kaya Bukesi iki wis yo dawa. katok. Kita ora besok nek sing jek rong dindi bojo. Piye? Begitu yuk yo ngono kaya. Yo ngono kaya. Apa iki? Umi Hafifah, ya Dek. Nah, anak wedok. Ya. Omben nono ben omben nomben omben nomben ono Yuk. Agung Putri Agung Pur ayo
Putri. Nah, ngono. Kerawitan kok iso apik kaya ngene. Nggih. Sing bonang penerus ini Mbah Kayat ngono Mas aku. Ayo ki nomane Mbah Kayat niku abdi Solo. Nomane Mbah Kayat saya tuwa saya ora dupeni awake entek. Mbah Kayat ngono Mas aku kok. Nggih. Yo, mboke. Ha iki rodok variasi, Bu. Ayo. Bagan Kon dhuwur, Bu. Yo. Miner. hatta Yo. kutute Pak De asus Ya. makan Putri. makan Kakung. Putri. Oh. Awas. Penggirong lek wis saulin ngeropi panggung. Ayo wis tenan. Elok tenan dulurku lanang ya. Ayo sumunar mawa cahya. Oh, si Tasyon to. Mas Taslim. Oh iya, Taslim. Iya. Wani Nduk, Miner, Nduk Umi Wani. Wani. Apa Nana Wani. Oh iya njajal. Iya. sing melok majelis taslim coba. Yo wiraswara Taslim kok majelis tas. Ya Nduk, dimatke Nduk. Lilit, cilut, mandek, nanai, waya, yo, iki sing kewek Nduk. Aduh, ayo, ngono, ayo. Wah, kelugunen kuwi ora. Bu Kesi, yo diresapi Bu Kesi. Aduh, Dek, aku sing ngeluput. Ayo, Kang. Ayo. Oh nembangi nek meresapi iki benjane ya. Meresapi. Menghayati. Meresapi ku artine beda meneh. Iya. Ayo, ki gampangane recikin sing bater. Bu Kesi yo. Aduh. Iya, yo. Aku mengeluh. Aduh. Oh. Aduh.
biasa krungu aku. Ayo ki, bir gita, bir bintang, yo. Ayo. Aduh. Ayo. Bir bintang, ayo. Ayo. Aduh. Iya, mesake malahan aku. Ayo ya wong ora iso mengeluh. Iki anu lara blonyo iki. Mbak Tuti loro blonyo ora. Ayo. Nek gawe istilah ki kok. Lho wong ku ya ayu kok nggo Lara blonyo iya nggo manten. Ayo den manten kok. Ayo Tuti. Ayo Ti, berkarakter Ti. Tak usul-usulke lho kowe. Ayo. Ayo. Aduh. Malah kaya banci malah. Contone Mbak Lia iki lho genah. Aduh. Ayo Li. Ayo. Aduh yung. Ayo Bong. Aduh, hup, wis ora kuat aku. Wis ayo. Balik nang Umi ayo. Ayo. Ana ini. Ayo. Den prayitna Nani gampang sih Kamerun ki gampangan. Saiki ngene, Umi saged pinarak Bugasi tetep nang kono. Mergo iki arepe dikethok nggih vlog. Ora. Video ini dipotong untuk netizen itu. Ayo. Tak kira dikethok pusere. Go maisan. Langgam luntur. Ayo. Langgam luntur. Videone iki dikethok argo YouTube maisan. Akhir selot esuk kok selot pelo. Sak bawane Bugasi, ayo. Mergo sampean nembang apa langsung ditutke karo liyane. Tuke liyane sampean kudu kreatif terus, ayo. Kuwi masalahe sampean ki tiku panutan. Gorokan wis dadi kuwi kok. Ayo. Sing tambah sugih ning ora maju uripe ket biyen jam tangane kaya ngono. Boleh maido nukokne ora. Nukokke bojoku dhewe tanpa jam kok. Nyuwun sewu Mas Gareng. Apa? Sejatosipun rumiyin kula saderengipun rabi kalih Mas Cahyo menika. Heeh. Mas-masan kula kuwatah ndembyang kalung gedhi, gelang gedhe. Ning bareng kula dirabi dheke niku kula malah tombok torok tak doli kabeh. Nggih tuku sound system, nggih tuku apa jenenge? Lah kowe lek gelo mas-masamu entek mbok kowe kalungan kempul kono. Ngalor ngidul gung ngono malah gedhe. Apa ngene wae penake wayange kukut ke paduwa karo si Kesi ngono. Lah iya kuwi kesetiaan pengorbanan seorang wanita. Iya, ndak apa-apa. Muga-muga aku karo sampean iso kaya Pak Desus karo Bude ya. Amin. Nah lho Pak, senajan sok sampean dadi dalang kondang regane larang, aja lali karo bojomu iki ya Pak. Aja gampang kenggung karo wong wedok ayu ya Pak. Siap. Alah gene mau senden sore ayu mau mbok lirik wae. Sing lambi abang mau lho. Bojomu ki siap-siap mergo nomor tuane Pak Kamsino ki nonton. Kamsino ki sapa? Maratuamu ki sapa jenenge? Bapak Giman Kamsino. Jenenge wong sak geleme dhewe ora. Iso wong sae. Pak Kasino. Saiki kudu diresapi Bu Kesi. Ayo, kowe tak jaluk diresapi kaya bener-bener wong bar kebegatan katresnan kaya dene Birgita karo Gilang ngono kae. Yo. Ayo, sak bawane diresapi pamerke karo Bu Desus. Ayo. Ayo. Yen diundur nglantur ngrusake hati ngene aku mbayangne metu ka omah bar padu karo bojo minggat mung gawa keprak karo wayang sak eblek disunggi ngono ayo. Mindah le ngeres ya terus. Nah iya, mulo rasa aneh-aneh. Iku dadine dalang gemblung iki tabuhi cangkeme dhewe. Lah iya, kari ngimbu Narto. Nah iya.
Ya, Bu Gesi. Tibone lagu luntur karangane Mbah Sedo Mbah Gesang. Wis sedo wong iki. Oh iya jenenge Gesang. Lah ya ning lak wis sedo. Iya iya. Ning lak sing nembang mboke gelar iki, ibuke gelar iki rak saiki. Heeh. Engko kaya sinden nggonku nom-nomane apik. Heeh. Bareng wis umur 65 untune pasangan. Nembange ya apik no. Apik apa jengger nggo nembang arep mrucut. Mane-mane ngono kuwi. Lele ngono kuwi kaya cangkeme klebonan laler. Iki sudah sampe do bayangke kabeh. Besok nek untune pasangan mane Lah iya. Tiwas andetawa Los wae Bu Kesi, kaya nembang neng Sinar Baskara ngono kae. Los pokoke. Ayo, direp sapi tenan. Ayo, men krasa. Ayo. Mimike sing sedih. Karo nangis ora apa-apa. Ditinggal bojone ning Padang modele ayo. Sakno ora. Aku ngerti kok, Pak. Senadane atimu ki dibelah dadi loro. Siji ning aku, siji ning wanita saka Padang. Sitoke Padang, sitok Peteng ngono lho dadi. Dosen ning isi Padang. Oh, sudahlah, cukup. Jangan seperti itu, sayang. Ayo dilanjutkan saja. Ora pekewo dirungokke karo Pak De Saino. Ayo, merem. Ayo.
Nyuwun tepuk tangan untuk Bu Kesi para penonton. Wah. Matur nuwun Pak De, Bude. Saderengipun kula mengker kula badhe ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami kunjuk dumateng Pak Desus lan Bude ingkang sampun ngrengkuh ngrangkul bojo kula lan kanca-kanca kados anakipun piyambak. Mugi-mugi Pak De lan Bude tansah pinaringan katentreman lahir batin, keselamatan, panjang umur lan murah rezekinipun. Amin. Lan tanggal 17 awake dhewe ya didhawuhi meneh lho, Pak. Dalam rahasia itu. Oh iya toh. Iya, nggih. Engke Pak De tanggal gangsal 11 menawi mboten enten acara tindak teng RRI nggih Pak De. Bojo kula ndalang ning empun teng mburine RRI. Ora ngapura. Sampun matur nuwun. Padake gareng ae ora. Lah tanggal 15 Ki wayangan. Door prize sih ora. Nggih, surprise menika. Lah kuwi 5 kendaraan nggo apa? Panitiane ndi? Ning kula suwun mangke wonten sing ditilar kangge menjelang tancep kayon. Nggih. Kanu panitia door prize pundi? Subuh. Panitia door prize. Yang belum diundi apa saja nanti dibagi untuk sekarang berapa, untuk nanti tancep kayon berapa. Monggo. No, kita Mohon ndorek informasinya. Ya. Napa bau? Sing nonton berapa? Pokoke aku ki jan enggak. Sini aja no. Aduh men. Oh, sing spesial door prize. Mas, ada beres ndak? Oh, Dok. Sing mundut Pak Susilo. Di tenan dong iki. Ya, pawon soto. Sapa ngerti iki kok? Pawon soto entuk meneh. Langsung baca. Kosong. Ngimpine kita ngimpine ketabrak. Apa? Oh, simbolis penyerahan nanti ya? Diumumkan dulu. 007. Secara simbolik motor bisa dibawa ke sini satu ya? Buat Nomornya sudah. Jare kok jiko Waranggono. Sik cek tak kopyok kilo. Milih nomormu po? Nomor cangkemmu yo. Apa undiane ra duwe? Oh lah ya padha aku ya ora duwe mula aku ora mengharap yang Pak. Pak Sukiman sik lenggah mirsani. Nggih. Oke, 5 biji sudah. Lah modar. Oleh njupuk ben cedhak ngono lho. Ta wi ta aja gawe bingung wong ta ta. 00306 00083. Beda bersama rantainya.